Para lenggah menika pulunan kula utawi ponakan kula Nimas Ayu Winong Nawangsih saking Tulungagung bapanane Bu Kesi. Ingkang sowan wonten Ngabiyantara. Ya, Ya, tata kramane wong Jawa ya kula nuwun karo Kyai. Nggih, nderekaken nggih lajeng kondur Pak dan Ramil. Sajake kula kok ngadeg kok langsung anu nggih Pak, kondur kok wedi diceluk ye jane. Heeh, wedine kok copet ndak. Kayak iki kok sindene ngadeg neh iki ketoke bar iki genti aku, ngono langsung kondur. Lho, aja kuwatir, Nduk. Iki malah dawuh saka Mas Warto, ya toh, Pak Bayan Warto. Iki Bapak anggota dewan diaturi munggah ana pepanggungan. Nah, kuwi. Nggih. Monggo sinten Pak Sarjono napa Pak Hanung kula nderek napa langsung dua-duanya kula namung badhe tukuri. Nah nggih, Pak Sarjono nggih. Ingkang pundi nggih piyayine Pak Sarjono? Oh, ingkang anu napa Mustard coklat. Sing saka partai PKS Perjuangan mau lho, Nduk. Oh, nggih. Piyayi kok jan gagah pitek sing ganteng ngono kok ketok lomo banget ngono ya, Pak. Ya ampun. Sebenarnya bedane karo Birgita mau iki lah wis. Ketoke iki jan koyo berwibawa banget ngono lho, Pak. Janan. Iya, nggih. Ketoke ngelem-ngelem ngono engko bar terus nyangoni. Nek ora nyangoni mesti wah pelit cetil kaya ngono. Mboten, Pak. Kula niki sinden yang bertata krama. Wah, bagus lah kalau seperti itu nggih. Monggo Pak Hanung menawa Pak Sarjono napa kalih-kalihipun minggah mriki wonten pepanggungan. Ayo. Nah, menika nggih. Totok. Delok barang ya. Wilujeng dalu, Bapak. Wilujeng dalu. Wonten dawuh menapa? Kok wonten ampun ngoten napa malih pekewet lho, Pak. Kula ingkang napa nyuwun dawuh panjenengan. Nek njaluk dawuh kok nyeluk. Niku kan dawuh saking Bapak sinten wau, Pak Warto. Dawuh saking Pak Warto lho, Pak. Kula kan namung meneruskan saja, itu bukan karep saya pribadi, nggih. Arepmu. Nika wau Om Sarjono kaya ana sik nunggu sing jek enom aku tuwa keri wae. Waduh. Ayo Pak Hanung nek saged mawon. Sinden-sinden ini tuh suka yang ini loh, Pak, yang agak Sugeng dalu Bu Haji. Bu Haji. Nggih. Sembah nuwun. Dalem pundi to Pak Hanung jenengan? Dalem Selokaton. Selokaton nggih. Nggih. Wonten Kecamatan Gondang Rejo niku tasih kathah nggih piyai sing bersih dusun kados Selokaton. Alhamdulillah tasih kathah. Nggih, syukur. Benjang dalu nggih wonten. Dados niki wulan November niku luar biasa. Nggih. Nggih, Jowo Jero nggih luar biasa. Jowo Jero. Mas Rudi nyun ngapunten. Dalem jumeneng. jumeneng. Nika tangga kula, Pak. Wartawan niku. Niku luar biasa.